sik yo. Asu. Rokokno yo. Rokokno iki. Oh. Langsung wae yo. Wis rokok ae lah. Aku kebel lagu ya. Oh, turu iki. Oh. Cok ngerti yo raimu. Raimu yo. Raimu yo. Itu aku ndelek-ndelek ngono. Duwe isin mambumu basin koyo ndok asin rini yo. Kontolmu tak kei bensin, tak ide-ide, tak jejet. Kontolmu pide, wasu. Gak usah gaya tok. Nek gaya kok malah koyo asu layu. But eyo. Aku nang kali akeh tae bojoku awakmu pancen gak telipik mambu mbok tilati. Mangan duren mangan gedang, mangan sawu mangan keju apa mampu ngelek keju lakoniku bone asu pancen koniku asu juju peju aku pengen itu raimu koyo kere kemempek rene yo cepetan timbangane tak colek lepas tak colek kontak edel-edel peteti cangkemmu tak jejeli karo peli kon mancene gateni ayo tok koyo manuke sapi gak sido tak ganti manuke babi gateli raimu jancui matamu gateli lo arek ayu garai arek wedok mlayu asu timbang tak jule matamu timbang tak ideni raimu tak ideno manukmu nang truk-trukmu tantu tindasmu gambois kemenye kamblenye konyo tae sele tali ceritane ku ngene kancaku mosok dilolokno aku gak iso kudu nangis iki aku dewe iki yo kudu dewe tapi ya piye yo gak telo asmi cok kanco but cok nyuwun sewu cantolno kupingmu nyuwun sewu jogoan cangkemmu nyuwun sewu rungokno cocotku awakmu guru koyo asu gak tau nyusu koniku panjenengan mbone hancur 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 kopeng gak usah pusing awakmu sak beteng teng kopeng raimu sok penting utak kreteng jembut dirap mosok koen sik gak itrap mingkem menang coba ngene cangkem mung ibumu dhewe kon gawe matang jancuan putih raimu jajui matamu gak teli lan delok arek ayu garai wedok layu asu timbang tak idoni raimu timbang tak culuk matamu timbang tak idoni raimu tak ide manukmu tak mendek sepure masuk tak kentut tindasmu gak bois kemenye blenye koyo tae gak bois kemenye mendek koyo tae gak bois kemenye blenye